Pak RT, Pak RT. Apa nah? Aduh, lah kok ngelinting ki piye iki? Iso ning linteng iki, lha kepiye? Apa iso ora ndek duit iki? Ngene lho ya. Iki pemerintah ki ngenakne efisiensi anggaran. Ngerti ra? Karo wong wedok ya efisiensi anggaran rumah tangga iki. Dampake kena iki. Dadi ngene iki nginting lagi. Biasane enak duit rokok. Bungkusan saiki karek ngene iki lho. Dampake dadi wong iki. Aduh. Ngerti ra kowe iki? Lho. Karek ngene iki saiki, setelah kuat tuku bungkusan saiki. Remuk.